kabeh wis tak ajahi ora nikirim molayang mapanmu ana ngendi sliramu nganti nekat tanpa aku jegur ing lokalisasi ketonku kepati-pati yo mah wis rumangsa piye wae tak goleki neng ra ngerti neng ngendi tak parani ono koci jarene wis pindah doli ake tak tututi jare wis neng Kalisari kenang balen kayangan kabeh wis tak lajahi oh yanti kirim molayang lungamu ana ngendi Dambani ya monggo kendel riyen ngopi riyen ngunjuk riyen monggo ya gila. Beri buatan apa-apa. Beri. Saya gasar tiang, Pak. Good. Ayo si kopi sapa? Kopi sapa? Tarik langsung. monggo ngopi riyen kru joget Tangi lu ngomot. Tangi ngomot iki. Nyapa? Hah? Tetap dibayar. Tetap dibayar kan kok. Apa? Nyanyi nih. Kalah mental aja. Sing ajeng foto-foto kali wedhus monggo sekecakne mumpung dereng mulai.
Foto-foto mboten dipungut biaya niku, monggo. Ayo sesuk no. Lah satu wagalan wagal wega. Satu legi kok. Itu yo wega. Rokok iki rokok salah kene. Tujuna mehan. Ya oke, jalan. Samsika Muhammad. Kebanjiran. Nanti. Ayo. Kopi. Bapak tadi. Ngombe. Penyanyi lagi teko gitu. Penyanyi lagi teko gitu. Ya terus kali ini banjir ya kali ini banjir ukur ayo wong tuwek-tuwek soalé wong tuwek bisa bisa semaput glecak kok kena egoran kok glecak kopi nek sing anu kan gawe Besok leser nih pokoknya. Ya yo. Nanti dapur rumah tau ke? Tapi iya lagi. Ini utuh lagi, stok kita utuh kan? Ini cek utuh lagi. Cek. Iya lah jalo cek. Jalur kono nek anu masalah. Teh cek kuwi teh. Kopi wae lah ngono. Wes, kopi bro ke? Oh ya wes. Tak tangis sak kok ilang sak sirane menyang ngendi ra ngabari
Apa kowe lali karo aku iki najan wujude wujud tresnaku lalu aku lakok mlayu lunga menyang larang pungkasane kowe ilang dengan di aku goleki tali kota pas iki mas taline tak ngerti peparang parengake aku dijodohke malah karo priya siji wis cukup mung semene wae suci aku ora bakal mati yen Gusti parengake mesti bali kali kotang iki kasimpen tekane pati kali kotang sasi tresnaku kang suci yen wis tak tukoki wujud tali sak kotange lunga menyang ngendi ora pamit ora ngabari apa kowe lali karo aku iki najan regane 2000 iku wujud katresnanku jare kowe melu aku malah mlayu apa kurang larang rasane kowe ngilang aku goleki tali kota iki mas taline tak gorake mergo keparang keparangake aku dijodohke malah karo tangga dhewe wis cukup mung semene wae Kang Mas Anton Basuki aku ora bakal lagi yen Gusti ngeparengake mesti bali tali kotang iki masih pengen ning ati tali kotang tanda tresnaku kang suci tali kotang tanda tresnaku kang suci Aje tali kotang sampun katur sesarengan kalih kanca Krido Hamiso Manggala Krido Hamiso Amanggala kalajeng lewong nggih Kang Mas nggih mathuk monggo kagem pemanasan kesanipun radi anget radi anget lewong katur sesarengan kanca Krido Hamiso Manggala dadak ngapalne monggo lewong dangdut katur
ngadeg. Pareng nggih. Oh, mengke dikira jempol. Dikira jempol mengke. Amit-amit. Amit sayang. Nah, ini kabelnya cekap nggih. Oh, cekap. Mriki kabele. Oke. Goyang titik bareng nggih, Bu. Bareng. Loh, jarene apa ngene? Yo. Bagus ganti lagu Godo ati rinten siang dan Kinorban jiwa raga Mendak rasa tumetes sing kalbu Leren Goyahi segala Datang bisa ke hatiku Esuing gongongan tani Lewangi hatiku antuk terjampi Ya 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 Isa Sawiji najan apa tak lakoni sabda pandita ratu mring sliramu yadya ing sisihku yo ya yo Gusti tresnaku bakal kinawa mati yo Bapak MC. Niki Bapak MC ini rawuh napa dereng? Dereng. Bapak MC dereng rawuh.
Bapak Pranata caranipun ingkang pundi? Nggih, Tasik Pladen. Lah sing nyuwun bojo loro wau Mas sinten? Ngacung Pak Eko, ingkang pundi Pak Eko? Bojo lorone saniki napa mangke? Oh mangke. Lah niki diparingi napa malih? Gubuk asmara. Bapak sinten menika? Bapak Komar. Bapak Komar. Gubuk asmara dandut. Enjih menika karawan artis 2. Aduh gayane artis. Artisnya 20. Kali dosa artisnya. Anjir mengke sing dereng rawuh enten 7 dalu mengke rawuhe. Katur gubuk asmara. Monggo Kang Mas sesarengan krida Krido Hamesa Hambesa Manggala. Duwawa jenenge. Monggo goyang malih. Aku bokae Biyen tak goleren ning jaga kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo agung tresno tanpa batal tanpa kloso buat aboti ketaman asmara aku bukae nyimpen wati wiwit biyen turabaki aku bukae kebak cita wiwit wengi nganti kagerina jadadan sajroning ati datang luntur saya meraki aku kowe dadi garwa mergo rereng ning gubuk asmara Yo. Asik. Ai.
nambekan. Catatan sajroning ngati Kata tutur saya berarti aku kowe dadi karwa mergo lereng ning gubuk asmara ya gubuk asmara sampun katur monggo Bapak MC manut di Bukit Indah berbunga Pak sinten Pak Haji Indah berbunga nih kata kau mengajak aku ke sana nih kok golek tebu dangdut Bukit berbunga Pak Haji pokoknya dionek nih mas Siap, dados. sak unine pokoknya muni ya rugi kadung nimbali artis 20 kok penyanyi ini bareng goyang pak gue penyanyi kok jempor yang ngatek toh rugi toh nimbali penyanyi kok jempor anjir Bukit berbunga kantor Pak Haji sesarengan bolo-bolo krida Hamisa Manggala niki kok mbubeng mawon to Mas kula munyer terus niki mengke aja sesarengan bolo-bolo krida Hamisa Manggala Bukit berbunga katur goyang alon-alon ben aja udan memanjang alam sekitarnya karena senja telah tiba tak lupa kau pernah di bukit berbunga langit merah berwarna sendu jalan setapak tanganmu kau peluk di pundak membawa aku melangkah tak lupa kau petik bunga warna ungu lalu kau selipkan di rambutku
Bapak MC monggo. Apa tak MC-ni dhewe? Double nanti bayarannya. Monggo Pak, dipun lanjut. Yang bojo loro nanti tetap dikasih nggih, Pak Eko. Pak Eko wis sanget apa urung? Gus Dur lho. Kurang ana rong taun. Monggo. Dipun aturaken Gus Dur nggih bolo. Sesarengan bolo Krido Hamiso Manggolo. Dipun lanjut Gus Dur. Biar lebih semangat. Nggih, manualan.
batinku ngendi kucing ngendi asu LSM opo partai ormas opo mong RT sing penting tumindake Monggo Pak MC. Pripun tombo kangen? Oh nggih dados sesarengan bolo-bolo Krida Hamiso Manggala. Tombo kangen katur. Niki nenggo Pak MC dereng rawuh. Mboten sadi MC. Tasik gebetheng teng dungus. Monggo tombo kangen.
sepi rasane waktu pinuju dhewe lamun terus eling kancane zaman semono yen dolan rame-rame kuyo berukun seneng atine Mas gelang alit ali-ali Sak duren kanggo tampung tangan iki Prasat sakiti turung buta tangi Rasa kangen wis iso mari Prasat sakiti turung buta tangi Rasa kangen wis iso mari sampun katur tombo kangen. Pripun menika kanca dipun aturaken menapa malih? Kula manut napa niki? Caping gunung dangdut. Nggih monggo caping gunung Caping gunung dangdut bolo-bolo dipun aturaken. Krida Hamisa Manggala. Oh sampun riyen. Sampun riyen. Goyang alon-alon mboten napa-napa. Di jamban berjuang anjur kelingan anak lanang ambien atao peni neng saiki ono ngendi jarine wis menang keturunan sing ati kadang ambien nate janji ning saiki apa lali neng gunung tak cadangi sego jagung yen mendung tak silihi caping gunung bisa nyawang lumbung desa dadi raja ambine ora ilang gone padha lara lopong Krida Hamisa Manggala caping gunung
Nggih, monggo dipun sambiri nunjukanipun. Diparingi sing alon-alon napa nggih? Nyidam sari. Campur sari dangdut ngeten. Pripun nika Bapak? Kalajeng napa mandhek riyin? Napa ambekan riyin? Nggih, monggo. Nggih, mangke dipun lajengaken malih. Diparingi dangdut ngoten sing penak napa nggih? Kerinduan. Nggih, monggo kali sinten menika? Nggih, kerinduan. Monggo Pak Eko. Pak Eko, monggo Pak Eko. Jos Pak Eko. Kerinduane dipun jogeti niki jumeneng sedaya lek ngoten. Jeno. Sing keras Obah pisan. no. Kerinduan katur sesarengan Krido Hameso Manggolo. Sak lagu tambah malih mboten napa-napa. Monggo Pak Eko jumeneng kedhi Pak Eko. Napa sila Pak Eko? Betapa hati rindu pada dirimu, duhai kekasihku. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Aku juga rindu lincah manja gayamu. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Kembali pada diriku, duhai kekasihku. Segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Krido Hameso Manggolo.
sabar, hati tak sabar menanti kedatanganmu. Coba Dalam hatimu Sabarlah sayang, aku tahu kau menanti. Tenangkanlah hatiku, tenanglah sayang, aku segera kembali. semoga kita dapat bercinta lagi Seperti dahulu, segeralah kembali pada diriku, duhai kekasihku. Si goyang dulu ya. Krido Mesa Menggolo. Ya, ya. Goyang lagi. Gelisah, gelisah, sejak kepergianmu. Tak sabar, hati tak sabar menanti kedatanganmu. Tenangkanlah hatimu, sabarlah sayang, aku segera kembali. Senangkanlah hatimu, tenanglah sayang, aku tahu kau menanti. Semoga kita Tak dapat berjumpa lagi seperti dahulu. Semoga kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Iya. Gimana bonusnya Mas? Ada bonus bojo loro permintaan bolo-bolo. Oh, tambal ban, tambal ban, tambal ban. Dados. Ampun kulaan dereng. Oh, saya urung kulaan bakule. Ya bojo loro Pak Eko, bojo loro Pak Eko. Monggo dilanjut. Tambal ban urung kulaan bolo-bolo. Anjir bojo loro, satu lagi bonus untuk teman-teman biar suasana lebih meriah. Lanjut sesarengan Krido Mesa Menggolo, bojo loro dados. Hanya lagu untuk mempelai berdua sama Wan sampai kakek-kakek ninen-ninen. Amin ya rabbal alamin. Yo bojo loro bareng-bareng goyang. Yo, Yeay. pisan kasih yo bolo. Yo. Satu lagi biar lebih meriah. Sesarengan Krido Mesa Menggolo. Iya. Krido Mesa Menggolo. Goyang lagi. Abang biru lampu ning disco. Hei, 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 hei. Aku mumes amarga bojo loro. Iya, iya. Bojo sing enom aja lo disayang. Asing tuwa jon wega ditendang.
Sirah ngesor apa dhuwur iki? Antum tresno mas uga antum waktu mikir butuhe mikir lanjane anjur saiki bingung atine dalam dino aku lirana dalam dino paling kene sing asatino aku sapa Sing sedina kanggo wong liya. Lanjut yo sesarengan Grido Ameso Manggolo bojo loro katur aku lemu mas merga bojoku loro bojo Sing enom njaluk disayang sing tuwa jur wegah dikendang asih rahmat ora bisa turu sakno. antum tresno uga antum waktu mikir butuhe mikir arisane anjur saiki bingung atine dalam dino aku lerono Telung dina kali ning kene sing sadina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya sing sedina kanggo wong liya monggo kembali Pak MC matur suwun cekap semanten. Nggih para bapak, para ibu ingkang hormati, matur suwun sanget. Mugi-mugi nika kesenian menika saged mrupakati dumateng Pak Suryadi sak keluarga, mbok bilih kula sak kanca anggenipun hibur wonten kekirangan saking segi mawon. Kula minangka wakil nyuwun punten ingkang sak kathah-kathahipun. Kula cekapi semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.